sugeng dalu wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berkah dalem shalom poneh sing komplit. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Rahayu. Terus apa neh sijine? Salam kebajikan. Wah, karang ya nek mayang sok lali. Nek dadi bintang tamu ngono ki demes titit ngono penak. Dadi dalang ya beda ya. Nduk, iya, Mak. Kok beda lawan padatan kok katon ayu limbo. Iki limbo sapa? Iki limbuk Tatin Lestari Handayani. Oh. Cangike ya beda kelawan padatan, Mak. Iki mak sapa? Iki sing dadi canggih Elisa Orcarus Alaso dhewe. Iki acara rame-rame, acarane apa, Mak? Acarane ya kuwi Mangayu Bagya kaping 107 Paroki Santo Antonius Purbayan. Wah, luar biasa, acarane wis akeh banget lan iki kang dadi puncak acara. Iki mau dirayake potong tumpeng karo potong kue ya. Mergo iki kang dadi acara pungkasan, dadi puncak acarane ya wayangan bengi iki. Matur nuwun ya Mak, katur rama-rama sing wis paring kapercayan dening awake dhewe sing durung iso apa-apa ning malah diparengake babar lakon ana ning wewengkon Solo, Jawa Tengah kene. Iya, Nduk, nggih kelamit sewu, pokok men derek langkung iki isih cangik belajaran lan matur nuwun dhateng sedulur-sedulur seniman ingkang sampun rawuh. Pak Kianom Dwijo Kangko ingkang sampun rawuh matur sembah nuwun. Wah, seniman-seniman Solo ingkang mboten saged kula sebataken iki rung ngungak kiwa tengen aku. Engko nek ana seniman-seniman Solo matur suwun sampun disengkuyung. Sing utama matur nuwun kalian Rama-rama ya Mak. Ya, Rama Robertus Budi Haryono ingkang rawuh matur sembah nuwun. Rama Paroki ingkang paling sepuh Rama Clemens ya bacanya Romo Budiarto menika ingkang dawuh supaya awake dhewe ndalang utawa babar lakon ana ing gereja Purbayan kene. Matur sembah nuwun Romo Budiarto. Lajeng wonten Romo Walterus Teguh Santoso. Romo Teguh iki sing gaweke kira-kira engko ceritane ngene iki ya Mbak Elisa, tambahane ngaten iki ya Mbak Elisa. Pokok men sing baku kita mengajak anak-anak muda supaya anak-anak muda semangat dalam mau mempelajari budayanya sendiri, supaya anak-anak muda semangat untuk menjunjung negaranya sendiri, supaya anak-anak muda semangat untuk mengkritiki apa yang terjadi di negara kita dan tanggap tidak acuh tak acuh ning peduli marang nusolan bangsa ya. Apik, Nduk? Ya. Wis sing dikarepake kaya mangkono. Dene mau ning nggon awal pembukaan Romo Budiarto ya wis ngendika sing sangat-sangat disayangkan adalah di sini di Santo Antonius Purbayan sini misa ekaristi bahasa Jawa wis ra enek. Wah iya, nggone awak dhewe ning pugeran sehono ya Mak. Iya sehono. Kowe kayane jan pinter-pintere le gawe ben piye carane umate mangkat pas basa Jawa. Lah piye to Mak? Nek nggonku kono ngerti nek Minggu do kawanen to, Nduk. Dadine misa basa Jawa dinehke pas jam 8. Dadi nek sing do isuk-isuk nek dinehke nggon isuk 4:30 cetha do ora bakal mangkat, isih ngantuk ya to. Ora bakal mangkat sing ekaristi basa Jawa. Ning dinehke jam 7:30 do kerinan cetha mangkat sing basa Jawa. Nah, rasakno we basa Jawa kaya ngene. Ngono kuwi perlu diakali, Nduk. Iya. Mbok menawa dadi inspirasi ning paroki kene ya. Muga-muga ya do gelem sinau basa Jawa ora mung awak dhewe, ning kabeh do gelem sinau. Apa iki mau? Oh iya. Iki awake dhewe ora dhewe. Ya iki mau diteruske sik Rama sapa wae.
Iki mau Romo Teguh wis disebutkan. Kalian wah iki sik mengurusi administrasi kita ada Romo Fransiskus Kristino Mari Asisi SC matur sembah nuwun. Ada ingkang rawuh nggih wonten Romo Yosep Situmorang SC. Wah iki saka Sumatera Utara. Kalian Romo FA Eko Hadi Nugroho MSF matur nuwun sampun rawuh. Kancane awak dhewe ya ana sing rawuh adoh-adoh saka Siprus ya. Romo Theodorus Beta dari Siprus juga hadir matur sembah nuwun Romo. Lah niki sponsore nggih kathah sangat mengke disebutke setunggal mboko setunggal. Tur awak dhewe ora dhewe ben nyengkake bintang tamune ya. Awak dhewe dikancani karo senior awak dhewe nek ning Yojo kono ya kuwi Pak Susilo utawa kondange Den Baguse Ngarso. Monggo Pak Susilo kepareng minggah wonten pepanggungan dikurmati srepet kanca-kanca. Jumeneng mawon, Pak. Neng kene nek ana Rama Budi. Pripun? Aku mau dibayar. Loh. Tenane. Aning aku ora ngerti wis baca tak tampan. Tak kira arep dibalekke pun Rama kula mboten sah ngono kuwi bol ya tetep ditampani. Balekke rezeki iki ora apik. Oh ngono ya, Pak. Mula ya tetep tak sah. Alah padune ya tetep gelem kok ya piye. Ngene lho, aku ki terus terang keputangan Budi karo Rama Budi. Kok keputangan Budi ceritane pripun? Lah aku le kenal Rama Budi ki jaman ning Gunung Kidul kok. Oh nggih. Aku ana masalah terus aku matur Rama Budi. Rama bantu saya dengan doa. Oh, terus didoakan. Didoakan ning gereja ning sepi. Lagi wiwit doa diganggu setan. Wah. Ah wong apik sing ganggu setan. Apa ya weruh setane? Wah persis kowe kok. Oh, lak ngono. Terus mari Wah, ganggu setan ning kono ana Alkitab. Heeh. Hai setan, enyahlah kau. Wus. Ah setan wedi musuh Alkitab kok. Abul nggawa kanca. Setane teko loro. Oh. Njupuk salib, enyahlah kau. Wedi setan loro musuh salib ki wedi. Wedi, lunga bablas. Bablas lah kok teko ki setan 100. Gawa balone neh. Heeh. Nang nggo apa neh ling usir? Rama Budi bingung nang kono dilalah ana kantong kolektor. Oh. Oh ngono. Terus piye kuwi diapake kantong kolektore? Kantong kolektor dijupuk langsung Rama Budi. Hai setan, kalau kau benar-benar sakti, kumpulkan duit di sini untuk membangun gereja yang kudus. Setan 100 bablas ora bali meneh. Kok ya kreatif dilalah berarti setane pas ra PJ wi, biasane sok jadilan bareng. Iki mung mengingatkan nek kowe wedi karo kantong kolektor, watakmu padha karo setan 100. Oh ngono, bener-bener. Apik. Apik aku nek Rama Budi nek omong lho, nek tingkah lakune ya apik kono. Lho, aja selepe. Ya ning gereja gaya nek karo Rama Budi. Ning gereja lho iki ini tempat daerah kekuasaane Rama Budi lho. Ora semangkean ra ngawur lho. Ora semangkean aku ning kene kewirangan ya tahu kok. Masa? Aku rak ora ngerti Ramane sik endi. Permisi Rama. Oh, mari silakan. Mau ketemu Rama Teguh. Aku rak yo ngerti jeneng Rama Teguh. Mlebu bleng. Kowe ngopo ning kene? Ngono to. Besok tak jak basa ngoko kuwi Rama Teguh. Mula rasa gleleng ra. Sing tak jak basa krama kuwi bol Mas Adi kostere kene to ora ya. Oh jan iblis tenan Adi iki jan anak. Ngono sok kenal sok dekat. Mulane dijajaki sik kira-kira sing endi ngono kok ling. Aku ora dong kok kenal. Lah piye? Pak Rama Teguh karo Mas Adi kuwi luwih bagus Mas Adi. Tenan kuwi. Dadi kira-kira sing wangun dadi ramane Mas Adi ya. Mas Adi. Lah ning kene mula pangkate dhuwur dadekke koster. Oh, ben disopyo-sopyo di. Lho sik jenenge koster iki penguasa besar lho. Kok iso? Lho nek Ramane Karipan sik wani nggugah kostere kok. Oh iya.
Kowe wani apa nggugah rawani? Oh, bener, Mas bener. Adi, mau ora mbler iki wis awan gek tangi mau ngono kuwi. Betul. Ramelane ya tetep sing utama koster kok ya. Nah, ya mengko kowe aja wani-wani karo koster. Ngono. Nek wani ro Rama malah ra apa-apa. Oleh ya. Mergane diampuni. Oh. Nek karo koster Baik hati ya. pateni meneh musuh koster. Menang ya. Oke, menika mbok menawi Rama Budi kersa minggah pepanggungan kita bisa dialog bersama dengan Rama Budi ngeten nggih. Oh, ada. Ya. Mbok menawi kersa lho Rama Budi. Kapan lagi Rama kita bisa dialog bersama di atas panggung? Monggo paringi hormat srepek mawon kanca-kanca. Bagus endi Rama Budi ro Mas Adi. Seto Mas Adi iki yo pemirsa mboten ngertos kok nggih Sugeng Dalu Rama. Kok niku sok gembagus ya dan bagus ngarsoi Rama nggih bagus kok. Ternyata nek Rama Budi ki jen ora wangun kok dadi Rama. Lah terus wangune ayo elek to. Dadi dagelan. Ora wajar. Ning nek Mas Adi kan poster kula pun tuwa kula niki pun sedak 8 wis meh mati nggih niku dukane mawon Rama niku gembleleng niku mbok ampun ngomongke niku mau medeni pun kula pun pasrah pun nek ngeten iki ndek bojo ya ora ora ono gunane pisan amping coba nek kula ndek bojo nek umur kula tekan 80 le dadi ndek bojo mung pirang taun ning wah sampean ra ngrasake wong penake ndek bojo. Ora ngono to. Iki hidup yang ini loh, Rama itu tuh selibat, serius dan fokus pada Tuhan loh kok. Ning nek soal membayangkan luwih hidup wong ra ndek bojo. Sak penak-penake mbayangke luwih penak nek nglakoni. Niku fakta dan imajinasi niku alung fakta nek kula. Lah sampean ra ngerti bojo kula, wah galake pol. Dadi nyesel ora ndek bojo ki asline? Apa? Dadi nek asline nyesel ora ndek bojo ki? Ya. Takon Rama kebanyakan itu yang permasalahan di gereja itu adalah wong-wong bebojoan nggih Rama. Biasanya njaluk rampung niki kula ajeng ganti pasangan ngaten niku paling banyak niku biasanya lho kula takon kalian Rama-Rama niku nggih biasanya ngaten niku. Seonten ngaten niku. Mila jenengan mboten sah duwe ra apa. Kok yo golek korban liyane to. Kok golek kanca. Niki Rama kula pengen ngertos jenengan kok tadi mungkin bagian depan juga penonton belum nonton kok Rama ini sudah sekian lama ya ini ulang tahun yang ke-107 akhirnya Purbayan mau menggelar pagelaran wayang ini kerinduannya apa yang ingin disampaikan apa ngaten ya sampun kula sebat kala wau wonten ing ajeng wonten ing napa sambutan kala wau nggih Purbayan niku lak wonten tengah kitha tanggane balai kota tengah kitha pusat gitu tangga sebelah wis Kasunanan terus sebelah mriku Mangkunegaran lah niku dikupeng situs-situs budaya Jawa nggih ning ngriki malah Jawane ilang nggih niku jejere jenengan nggih situs lho Rama nek wong Jawane tesih aku tuwa banget nek wong Jawane tesih nggih nek budaya Jawane iki rada luntur niku gumantung Ramane rigel napa mboten niku nggih angin iki ki ajeng diusahake kok niki. Kula niku mengarani Rama Purbayan rika.
Kowe dadi niki usaha niki ngeten iki dalam rangka usaha. Nggih. Ning sae lho Rama. Ampun sepisan mawon benjang nggih wonten ulang tahun yang selanjutnya semoga tetap menggelar. Dadi Rama nang kene wayangan pendak sasi tak andane. Nek bagus sing ngarsa sing dadi Rama. Nek kayane kok rawangun blas dadi wong ngono Rama ngono. Oh, aku ora ngerti. Aku ki mbiyen ya kepengin ning milih bingung. Mergo Rama kan ordone macem-macem. Aku arep milih sing endi kok ora ono sing cocok ya. SJ, aku tetep saka Jawa. MSF, menungso saka Flores. PR iki pancen ra cetha asal usule. Ngono kuwi lho. Aku yo mlebu sik endi aku ya PR kuwi to. Oh, jenengan ditukani Rama Budi Aryono. Rama Fikih. Sewu mau. Tukani Rama lho. Ngono lah. Sampeyan kok dadak teko to mau. Aku nek diklubut loro piye iki? Boten. Nggih niku intine ngene niku wau. Nggih. Niki ajeng usaha budidaya. Lah nek pengalaman kula, misa esuk 5:30 niku sing serawuh sepuh-sepuh. Nggih. Ah, mergo basane Indonesia kula taat. Ning le khotbah kula nggih basa Jawa. Wah, apik. Nggih ming usaha saka sithik-sithik ngoten niku. Nek niku dosa nampa nggih, nggih do nampa. Nggih, nek bab kolektor tetep sithik ngoten. Wah. Nek niku ampun disalahke mo. Nggih, mboten napa-napa. Suatu kali Yesus duduk menghadapi peti persembahan dan memperhatikan bagaimana banyak orang memasukkan uang dalam peti itu. Wah. Banyak orang kaya memberi jumlah yang besar, lalu datanglah seorang janda miskin yang memberikan 2 peser yaitu 1 duit, lalu dipanggilnya murid-muridnya dan berkata kepada mereka. Hebat. Jenengan apa ning ra nindake gitu. Oh, nindake niki. Nggen burine niki. Maka dipanggilnya murid-muridnya dan berkata kepada mereka, janda miskin ini memberi lebih banyak daripada pemberian semua orang yang memasukkan uang dalam peti persembahan. Karena mereka memberi dari kelimpahannya, tapi janda miskin ini memberi dari kekurangannya semua yang ada padanya, yaitu seluruh nafkahnya. Nek ngono nek aku sok tak ngundang khotbah den bagus e. Iya. Ini malah apik kula. Ha iya. Ming tingkah laku kula niku sing elekno. Ah kula niku taun nglumpukke ngitung kolektor niku. Oh, seragam kok duwite 1000-an kabeh. Yo onten siji 100.000. Bareng tak hitung sing teko 300 kok duwite ming 201. Wo, bol sing siji ki ngijolke to iki. Wah, yo kelakon ana wong ngijolke kolektor barang iki. Lah timbang ngijolke ning nggon SPBU ra yo kesuwen yo ngijolke nggon kolektor no diitung. Apik. Pengalaman kula mon urusan ngakali duit niku. Oh, duite wiyaga mendho diakali kalih sindene. Kalih kula kok nggih. Lah sing nomor 2. Nggih, nggih. Ngriki lak yo akeh cah enom OMK, orang muda Katolik. Nggih. Nggih, sak kevikepan Surakarta pinten Romo Fikep sedaya? Nah, 26.000 orang muda Katolik sak kevikepan Surakarta. Lah niku lak yo mprihatinake nek ora iso do basa Jawa sing apik. Nggih. Lah niku niku anu mawon nekake guru mawon. Guru sing tur rada kaya situs nggih niku jejere jenengan niku ken mucal ngaten. Dadi aku tak padake candi dan sejenisnya anu wae piye kok padake situs. Nggih. Oh 26.000 niku pemudane. Nggih, nggih muda-mudi. Nggih, pemuda niku karepe enom termasuk pemuda. Nggih. Nek jenengan pun mboten klebet nggih. Ah mboten klebet. Oh niku lho niku ming karek antrene pun cedhak kok niku. Ning mboten urut umur nggih mboten napa-napa kok ngoten niku. Nggih, nggih. Nek ajeng sampean dhisik nggih monggo. Wes rasa rebutan malah. Niki Romo spesial untuk ulang tahun 107 Paroki Purbayan ini juga untuk Romo Budi ya. Kita akan memberikan sebuah lagu yang akan disampaikan oleh teman-teman kru Warga Laras juga. Ditambah sinden-sinden ini ada sinden tambahan juga, ada Birgita, ada Mbak Dian, ada Mbak Anik. Makasih. Nah, niki lagune saking Kidung Adi, tak sawang mareming ati. Wah, niku sing dipun aturaken kanca-kanca nggih. Tengriki wis ora terkenal niku. Nah, niku ben dikumandangke nanti biar dipelajari lagi. Ya. Apik, apik. Nggih, Wis soalé kenapa tak sebut apik? Romone we ra apal tenan kuwi.
Ora ngono ah. Nggih, nggih. Matur suwun nggih Rama sampun. Kula mandhap nggih. Nggih, siap. Matur sembah nuwun sampun dipun berkahi. Mimin Mbak Apri mangke ben maju meneng. Siap. Mengke atus-atus lho Rama biasane sok nyedaki banci-banci niku nek pun rada bengi. Kok nyuwun sakit. Yo ngawur Rama nyedaki banci-banci. Rada bahaya. Kowe rampung ning kene ning wedi ning anu iki ya ngono kuwi Kak Mimin Kak Inces. Nah, niki saking sampun diaransemen kalian Mbah Geter. Waduh, Mbah Geter. Tak sawang marmengati saking Kidung Adi 254 ingkang saged nyekar monggo kalih kanca-kanca. Dados biasa. Wah, iki nek
kaya ngene iki nek ora didudah meneh mung ilang Nduk. Iya Mak, mulane iki di kumandangkan matur nuwun Pak Geter sampun napa niki dipun aransemen tak sawang mareming ati. Dados niki sesuk iso nggo garapan ibu-ibu sing mau wis pentas. Iya. Matur suwun. Lah iki ora mung dhewe, Den Bagus sing ngarsa pun kalian Romo Budi. Lah iki dikancani Mbak Yu, Mbak Yu, Mbak Yu, Mbak Yu. Kok Mbak Yu? Ora pati Mbak Yu. Mbak Mas, Mbak Yu nek dhewe ben nyawiji karo awake dhewe ya Nduk. Iya, Ora iki Mak. mau lagune judulnya apa? Tak sawang mareming ati. Oh, aku tahu ketemu kanca saka Indonesia Timur Nah, nyanyi lagu Jawa, aku takoni bingung. Aku diajarin nyanyi judulnya Derek. derek. Lagu rohani Derek. Kok kuwi lho Derek Dewi Maria. Derek. Adek wong ngene. Dewi. Aku ya sok ngono kaya. Itu karang ya bahasane dhewe-dhewe. Kadang-kadang ya ene sok ganti itu emang apa ya secara alamiah, secara lahiriah keluarnya kayak gitu. Ra iso le mikir apa ngono lho. Aja disalahke. Ora tak salahke meng aneh ngono lho. Aneh ya. Temtu kengkang mana boten yen kuwatoso ngono kuwi. Kuwatoso dadi kuwatoso. Aku tak bingung to iki nyanyi apa. Sing tak undang mau sapa kok. Lah ya iki Mbak Yuku, Mbak Mimin karo Mbak Apri iki wingi Inces ki wis request dhewe. Kak pokok men aku nek ngadeg nek ora nyanyi dalam Yesus ora lho. Wah lah. Aku ya heran ya iki apike keberagaman umat beragaman ning kene awake dhewe nek pas nyengkuyung kanca-kanca ya melu nyanyi pepeling, ya melu talu burdah, ya melu wis apa men apa-apa ya padha-padha melu selawat badar. Ha iki gentan kok Inces kok aku pokok men ku ngadeg arep nyanyi dalam Yesus lho Kak. Wah ya langsung secara tanggap sasmita. Cah loro iki. Heeh. Tak ndelok. Dalam Yesus yang dinyanyikan oleh dua Lucifer. Kok waton. Lah iki ya wis digarap karo kanca-kanca warga Laras. Wis wingi langsung tanggap sasmita, Mas Nur tak WA, Mas iki tolong digarap langsung sampaikan ke Pak Geter dan dereng langsung dadi dalam Yesus kita bersaudara. Monggo paringi dalam Yesus kita bersaudara kanca-kanca. Dalam
Selamat malam. Selamat malam Kak Mimin. Selamat malam Mbak Elisa. Ya ampun, wong kok lembute kaya ngono, merak ati. Ngapa kok Rini? Aku jadi takut sama laki-laki loh, Jan. Lah ngapa? Lah jarene mah oke problem iki kon problem rumah tangga. Aku tak dhewean ae nek pengen tak tumbas ae yo, Bri. Jijiki. Lah jadi takut kok kon probleme kok ngon problem padahal masalah hidup itu kan kompleks. Ayo. Ning akhirat ndek Tuhan to. Lah Iya. kuasa aja nek kita tidak mampu sing gawe urip ra ono. Kita gak akan mampu memikirkannya sendiri. Mula Kok do wedi sing utang. apik. Nggih. Mintalah maka kepadamu akan diberikan. Carilah maka kamu akan Nah. mendapat. Ketuklah. Romone maka sapa ta, Le? pintu akan dibukakan. Mau kok Mas aku pengen dadi Romo. Romone wae, iki toh. sapa? Iki mandira to jane sing tak arahke Rama Budi kok malah iki lho. Kowe arep ngonekke aku Kang Slupan Rama Budi ngono. Nek Kang Sulpan Rama Budi malah mboten masalah. Engko nek Kang Sulpan jen liyane menika lho sing kula medeni menika. Aku kulinane malah ngangslupi kok ora Kang Slupan. Purun. Alah ra iso kowe yang slupi kok. Kak Mimin, Kak Ince. Iya, Kak Elisa. Pangayu Bagio menika acara 107 tahun Santo Antonius Padua Purbayan Surakarta. Nah, selamat kagem Gereja Santo Antonius Purbayan. Semoga semakin solid. Dan pengerti ora Le? Gereja Santo Antonius Purbayan Iya, nak, ini wong ayu. gereja tertua di kota Solo. Luar biasa. Kowe rong lahir. Pak. Jenengan dereng lahir. Rong. Gereja Sadurunge kamardikan iki. Nah. Nek kowe do ngerti aku rak termasuk kelompok Gen Z. Gensi napa? Gen sak niki niku Gen sing sak Z niki. sing ngurupke listrik kuwi lho. Generasi sing saiki lho, Pri. Dan bangunan gereja ini menjadi cagar budaya di kota Solo. Luar biasa. Loh. Istimewa kan? Bentuk aslinya tetap seperti ini nggak usah dirubah-ubah. Dan istimewanya lagi, gereja ini menjadi saksi kebaptisan Brigjen Slamet Riyadi sing patungnya dipajang nih. Ince sih pinter ya. Ya seneng pinter. aku ngene iki. Gurune aku. Jadi kamu dah. Lho, apri kamu dadi corong gage ndok, gage nok. Nek ayu tak pek dhewe, pinter tak pek dhewe, kemampuan tak pek dhewe, ra ono regenerasi, ora ono tongkat estafet. Bapak ampunilah mereka. Kok terus sak dhewe digoleke? Terus sak Aku kowe iki ya ming takon aku kok dadak ngomong. Lho, Kaya Bapak takono nek kula mboten cakal HP mboten saged konceki, takono ping 60. Ora nek paribasan mboten saged bundeli, ya ora kelakon disuwanke mriki. Lho, disuwanke mriki memenuhi masa-masa ora mau butuh compot. Oh, Mimin apri mboten Ya prosesnya sabar. panjang lho. Klakep, Nek geruang ngayu Solo jagatan. Klakep ra, Saya Raden dibutuh bagus ora ya, mau Mas. ngayu, intelektualitas menika. Nah, sabar. Ampun. Ampun. Lek, kowe aja nesu-nesu ropake lho. Napa? Kowe kok digoleke minyak suci kapok. Gak kok ya. Apa aku wis lara-lara ini tapi kok kayak minyak suci ki aku lihat Bagas waras kok. Apri dhisik iki dikon minyak suci ngono kita. Aku njaluk minyak suci ngono ki Apri. Pri. Minyak suci ki nek cara nggon muslim diasinke ngono lho Pri gendhet kok le kok. nek sing enak tenan, Kenapa? aku ora ngapusi. Menapa? Anggur kuwi enak tenan. Anggur menika. Wah, aku wis tau ning gereja puguran nyolong sithik. Wah, enak tenan kok. Nek colongan. Tolong. Lek tumbas ki ya, Mbak. Ah, wong ning kono ora ana sing adol kok. Anjur aku ki wegah mergo wektu kuwi sik ngunjukke misah ki Rama Budi. Bulane egois Rama Lah Budi. kok egois pripun lho? Inilah tubuhku sing gedhe iki didahar dhewe. Sing cilik iki dinaike upate. Lah, ya jan kaya ngono Urek ya. to iki aku. Lah nek Roma nggih ngoten niku to, Pak. Jenengan ki pripun? Saking gedene ngantek dicuwil to. Anjuk lho kok cek umat iki cek sakmene-mene iki. Piye to? Lah karepe piye ya jan Ayo kaya kudune ya ngono padha kok. apa luwih cilik. Mongko bareng kolektor iki romane ya ming liwat wae ngono kuwi, Cik. Ora melu nyemplungi to. Nyuwun sewu. Panjenengan ket kok gur nyandaki. Kolektor. Kok sing dicandaki gur kuwi. Aku ki ket cilik tekan saiki sing moto duwiten ya. Dadi nek urusan kuwi teliti aku. Aku ki kancane Rama Tino kuwi kok. Mungkin pas jenengan pas mirsani kuwi, pas ora nyeblungi ngoten lho paribasane ora kudu melulu Nek to. aku ki ora kok rasir nyemplungi ora. Pas kolektor liwat aku ki pas ngantuk. Ngono lho. Dadi bablas. Njuk diakali kolektornya beberapa kali aku ngantuk malah kleru njupuk. Ketoke
surprise yang ijolke mau ya kuwi kok. Nah, Kira ceritake Ning njupuk nek. nggih kami min Kak Inces Ijin, dan matur Bagus sembah. Sengarso niki dari panitia ternyata mau memberikan hadiah kepada Romo Clemens Budiarto. Ijin. Jadi kami mohon dengan sangat Romo Budiarto untuk berkenan ke atas panggung kembali karena panitia akan memberikan hadiah surprise untuk Romo Budi nggih. Niki kita hormati pakai lagu apa ya? Lagune sing apa ya apike? Apa? Duwe apa ki awak dhewe ya? Duwe apa ya? Ya nganu srepek sik wae. Le mikir Sisane yang mau srepek. Kalian saking panitia monggo yang mewakili untuk memberikan hadiah kepada Romo. Monggo Romo. Monggo Rama wonten tengah kersanipun Ibu. nggih. Di situ ada bermacam-macam door prize. Oh, door Nah, prize. sepeda itu mau dipakai oleh seorang anak SD. Oh, ngaten. Karena kalau berangkat sekolah itu selalu naik sepeda. Dari Kampung Sewu ke Sorogenen. Sepeda ini jarene elek. Iki kok. Nah, tapi adik ini harus saya panggil ning kudu iso jawab, tak takoni engko. Ya. Dek Benediktus Dimas Aprilio Kampung Sewu. Ayo maju. Monggo. Wah, Benediktus ini Benediktus Dimas Aprilio. Oh ini jadi Romo yang mau memberikan hadiah toh Romo? Iya, tapi Oh tak kira Romo tuh mau dikasih sama panitia ternyata malah Romo. hadiah aku saya gua apa? baik Wis hati. tuwa kok njaluk hadiah. sini adek, deket bude Salim, sini. Dek. Salim bude. Ya. Salim Bude. Ini Pak D, ini Pak D. Jangan lupa wije ya nanti. Romo kok jenengan iku kalih lekmin kok Pak D lho. Pak Lek, Pak Lek, Mbah Pak Lek. Kung kok Mbak. Mbah Kong ya. Cepung karo Ini Mbah Kakung tenan iki. Mbah Kakung seangkatan ya. iya. Den bagusnya sing ra bagus. Dan rapati bagus. Iki nek dudu Rama wis tak pisui lho iki mau. Ane Rama rawani aku. Wis tak antemi ngono lho. Ndak mungkin ndak kesiku lho, kesiku. Lah sanjange lettinge jenengan ki pun sak Romo kok ndak wedi. Wedi aku nek kuwi. Sampean iso basa Jawa ra? Bisa bahasa Jawa. Basa Jawa saged mboten? Nggih. Nggih nganggo niki. Nggih. Saged. Maskernya dibuka sedikit Nah, boleh ya. nggih. Mboten nulari kok jenengan. Nah, Bagus sih. kelas pinten? Kelas Kelas berapa? berapa? Kelas berapa? Kelas berapa? Di kelas berapa sekarang? Sekolah kelas berapa? Sekolah SD kelas berapa? Iki ki wedi ro kowe lek. Oh, Romo, nah. nonton. Saya Romo sing takon. SD kelas berapa? Yang ini, kelas 6. Di SD mana? Kamu sering naik sepeda kalau sekolah atau berjalan kaki? Naik sepeda? Oh iya. Kamu dari Kampung Sewu toh? Iya, saya tak takon. Kepala sekolahnya adik sapa jenenge? Dan bagusnya Hulu? Susilo. Hah? Hulu Sia? Ya, Tri Astuti. Iya betul. Lah saiki sing paling sulit yo. Engko nek ra iso jawab ra sida gopit lho kowe. Romo Yayasan Kanisius Solo iki sapa asmane? Romo Yusuf Ya. Iya, Romo Sitomurung. Situmorang. Situmorang. Wah, betul pas. Yeay. Romo Jumeneng Romo Yosef. Romo Jumeneng. Yosef Situmorang. Nuwun tulung Romo Yosef Jumeneng. Nyaoske niki sepedane kanggo Benediktus Dimas Aprio. Sepedane nyuwun Romo Yosef nggih. Ah, nggo dipendhet nika. Ah. Wah luar biasa. Romo Yosef nyuwun tulung diparingke putrane sing sekolah nang Nembe yayasan. dateng wingking Romo Yosef menika Walah, Romo agak Budi. tipis. Bisa diwakilkan sama Romo sinten? Waduh, Romo Yosef. Alah, jenengan kaya banget Pun, Nomo. ngaten pun, nggih. Nggih wong Rama ming pipis kok ya ra entuk kok ya isane ming pipis Lek. kok ya. Oh nggih, matur nuwun. Namung menika ki mawon. Nggih. Tak kira Sampun Romo. Walah. Pak, jenengan ki lho tregel. Ya toh, jangan ki Pak lah, wong tua kok kaya ngono lho.
Nek ngendika kok ora hati-hati lho. Aku ora sadar nek ngarepku ki mek aku ngene iki bulan. Nek cara ngono lek krasa bareng ra ya aku karo Apri to. Luar biasa iki apa paring apa sepeda ya buat Ya. Benedictus nggih. Tak Benedictus kira Dimas nggih. Aprilio. Nggih, kok ya apa Romo tuh mengamati gitu loh. Ya, berarti kesehariannya sayang. kayak apa sayang ya sampai dicarikan sepeda. Daleme Kampung Sewu. Kampung Sewu. Sekolahipun wonten Soro Genen mriko Kampung Sewu. Gandeng Romo menika perhatian lan sayang tumrap jemaat gereja mriki. Romo dapat hadiah Romo saking rencang-rencang warga Laras menginap 1 malam bersama Mbak Mimin. Ya ora kudu. Loh, menginap itu kita sharing nggih, sharing, kita sharing. Nek aku ro Mbak Apri yo anggar no. Mimin. Perang anggar. Mereka wonten malih napa mboten Romo? Kita sharing saja Romo. Oh, niku sampun niku. Sampun, nggih. Romo. Matur suwun lan Kula derekke Romo ikut monggo piyambakan. Alah lho ora. Monggo. Ket kok ya dhewekan yo men. Romo yo men ngrasake kok kolo-kolo kok iya monggo Romo. Yo. Ono gek mulai. Loh. gek kontes lato-lato. Nyun sewu, rasane dipijeti kados menapa ora panjenengan nggih anu to Rama lan nggih. Kersanipun menika puja tresna kula kalian panjenengan. Datine Romo. Indonesia sesungguhnya nggih kados menika Lah, lah. Rama, mboten wonten pilahipun sungkem kula Rama. Lho, Mesti batine Indonesia Rama, sejati ki ya kaya ngene iki. Nah. Keberagaman, keanekaragaman menika sing ndadekke baku kok. ora usah kokean omongan. Pripun? Sumur ngono aku rusak dandanono. Wah. Biasanya gendeng apa? Nggih, Pak Icas dari Nggih. Bapak Sekarso, Mbak Mimin niki wonten pamundutan. Minta lagu Pak Gubuk Asmara ingkang nyekar Mbak Tatin. Nah, menika wonten bebungah 700.000. Matur sembah nuwun. Hah? Atasnya oh ya, parang apa ya? Parang tritis ya? Parang tritis ingkang nyekar Mbak Mimin kalian Mbak April. Oke, dan ini juga ada WA Nggih, WA dari ini Bapak kenapa? kita tercinta Bapak Gino Putra Putra Dikari. Nggih. Menika saking Pak Putra Dikari Gino Bolodewo PBKL Klasik. Selamat malam Mbak Cange, Mbak Elisa ikut mengayu Bagio. Selamat ultah Paroki Santo Antonius Purbayan Surakarta ke 107. Yes. Semoga semakin matang dan sukses selalu bersama Tuhan. God bless you, amin. Amin. Ada tali AC 1 juta untuk kadang-kadang warga Laras Klasik. Nggih, matur nuwun. Requestnya Requestnya apa? Kadung Tresno ingkang nyekar Mbak Tatin dipun bawani. Nggih. Lelo ledung do anting lambang C. Salam saking PKWL Klasik warga Laras tetap kompak solid guyup rukun dan eksis selamanya dalam memberikan hiburan. Amin. Merdeka. Merdeka. Matur nuwun Pak Putra Dikari Gino Bolodewo. Nggih. Niki nggih wonten WA tak baca-bacanya dulu sekalian Ya. ya. Dari Sobat Ngebiar Indonesia sampun paring bunga 1 juta rupiah. Nyuwun mengkeh trio SSP. Trio SSP Siapa itu? trio sesepuh. Nika Bu Prastiwi, Bu Neti kalian Bu Wahyu Wahyu. mangke paring lagu Bengawan Solo. Kalian mengkeh Mbak Anteng kalian Mbak Birgita minta diduetkan lagu Caping Gunung. Nggih, kalian menika wonten malih Sugeng Dalu request tembang Tragedi Tali Kotang. Oh. Iki ana tenan. Enten. Biyen sing Itu lagunya almarhum Cak Dike. Oh, ngaten Dike. nggih. Utawi Mendem Wedokan mengenang karya-karya yang dipopulerkan almarhum Cak Dikin. Oh, iya. Menawi saged sik nembang Mbak Wahyu kalian Mas Mimin. Oh, dipacak Mas dino iki. Lan ada pamundutan tadi. Saking Ada Pak Rahmat Manado niki, Pak Pak. Manado nggih. ada yang ngersake lagu Taman Juruk. Oh, nggih. Yang nyanyi isinya. Isinya mana? Isinya Taman Itu. Juruk. Ya ana gajah kan ditlale to.